Lur, Lur. Lah Persada jare buka cabang mana Lur? Oh iya? Iya, iki ono promo mana Lur? Promo apa iku? Iki HP mek 1000 Lur. Hah? Iya iki. Sekenang wae. Iya kena iki tenan iki. Iyo, serius iki. Dek ono wis. Ya apa dhewe rono saiki? Rono ya? Iya, ayo wis. Iya. Dendi kene. Dek ono marine wis mau jare kowe. Dek jalan raya kene wis pinggire Gang Bebet. Oh, pinggir Gang Bebet. Iya. Sabar lah, mari narak tutup sih lah. Mana sih? Lah iko sih, dek sabar nih lo. Lo. Tutup lo. Iya bener iki. Iya, iya. Tak kono, tak kono. Iya, tak tak kono. Le. Toko ini tutup balik. Jarang no HP sewu. Oh iya tutup mas, mohon maaf promo HP 1000-nya berlaku tanggal 14 Agustus. Itu bannernya. Kan ya apa sih? Tanggal 14 ono. Iya ndak ro aku, ndak delok aku. Ya wes tanggal 14 aku tak rene yo. Suwun ya Le, suwun. Iya suwun Le. Oh iya mas, sama-sama jangan lupa datang nanti ya.